lumayan sing ngagem sajak keberatan. Nuri waton Yogya angkat prasaja sing ngagem lakon gembira. Wedan Yogya nuri pancen kalaka tua muda ngagem nuri katon endah kaya murah kuwi mas dhewe jong langkang Mbak Widya Ayo Bagong Mantri, Mas Pedro. Gimana? Zamane saya cepet Mas Petro. Inggih, saestu. Kehidupan harmonisasinya itu semakin lama semakin cepat, perkembangan keadaan itu semakin kilat. Nek awake dhewe iki ora cekak-ceket engko bakal ketinggalan sepur gitu. Boten saged beradaptasi, iya. Ketinggalan tenan. Saiki generasi alpha gitu. Nek kaya sampeyan ngono kuwi jek generasi biyen termasuk ya pomo milenial ya memper ning saiki wis apa. Jadi pemikiran sekarang ini sudah beberapa ribu langkah lebih maju dari zaman dulu. Nggih, leres. Mula nadyan awake dhewe iki weton sepuh ning aja nganti kalah bisa maca marang kahanan sing sak tenane zaman saiki pamriye senadyan to awake dhewe iki piyayi sing wis tuwa utawa sepuh ning bisa mengadaptasi keadaan sekarang. Cocok ngendikane Mas Petro. Pripun? Jadi aja nganti kalah dhisik. Iya. Dadi ning akhirat aja nganti lali, ning donya aja nganti keri. Iya. Aja nganti keri. Bicarane iso nyawiji, ya ngibadah, ngaji, termasuk golek gawean kanggo ngopeni anak bojo golek rejeki. Dadi antarane akhirat karo donya iku kudu